Ego moro
langning kalang nyanaglar wanda muncar tinon regekonang suram sorote tanpa dang kasolan pacareng purnaming kono dasar mangsa katiga imana wengi ujung ancala asenen karya wigana anakku nggir anakku Dewasrani jeneng kita kula Pasyaga nggonmu bakal nyirnake Janaka inggih Kanjeng Ibu padha kados menapa sampun mantep tekad kula mboten badhe mendha nanging manasang saya ndodra dereng lega rasing manah kula yen kula dereng ngethok jangganipun Kakang Janaka ngokop getihipun Kakang Arjuna. Ya ya nggih ya. Pancen kowe sing tak jaluk kowe sing ndak upaya supaya jeneng kita bisa kaleksanan nampa kanugrahaning Jawata kang bakal pedhak nggih. Nggih. Namung Kanjeng Ibu sampun ngantos tebih saking kula. Ora nggih. Yen pancen ado tak caketi yen caket ado inggih Dewasrani aku ora bakal tega marang jeneng kita kula pamit kowe anakku sing tak tresnani wis ayo nggih aja kesuwen kowe mapan ana negara Nusara Pingga Praptana Harga Arjuna nyernake Janaka monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken Kanjeng Ibu Pumasanya pratangga windu ya tamun-amun leregu mampang nengna gentya kang winursita kang ngrumaka basa nyambung carita kang prak ginawe ado ginawe prak lah menika ingkang mapan wonten ereng-erenging harga Arjuna ereng-erenging harga Arjuna najan mung ereng-ereng ing harga nanging tasih katingal iyup edung karana tasih kathah tetuan ingkang katingal ijo raya-raya mila tatana mokal ilining tirta katingal bening ngantos dumugi laladan sak ngandhaping harga mila tatana mokal para kawula ingkang mapan wonten ing ereng-ereng ngandhap samya subur kaliyan makmur wonten cahya ingkang mancorong sak cakraning panggilingan
kaya-kaya bisa nyurmaken soroting Sang Hyang Surya. Lah menika soroting satriya panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Sang Setya Margana, ya Sang Indratanaya, ya Sang Kalidi. Satriya bagus warnanira dasar karenggong busana, tur sasekti mandraguna jayeng palugon bebasan tinatah mendat jinara menter. Mila datan muka kathah kang sami ngundangaken lamun satriya ngundangake kasektenira, lamun wanita ngundangake kabagusanira. Nuju lenggah anampi sawanira Sang Pandhita saking Kundalini, inggih saking pertapan Kendali Sada Sang Anoman, ya Sang Mayang Gana, ya Sang Anjani Putra. Kaya kagoda panggalih ketaka mangkono pangudas semaraning indriya kang dereng kawiyos sing lesan. Anoman malumpat sampun aneng witing naga sari molat mangandhap katingal wanudya yukura ageng. Alon tata lenggahira risang marta tamen tasih wisu Dandana raras liring kasu janan mengkuliring kasu janan
Nuwun mangke Raden. Raden Arjuna jejimat kula Raden Janaka pepunden kula sampun ngantos kagiat rasing penggalih. Jengandika Raden dene kula kepareng sowan wonten ngersa jengandika awit saking menapa kula tingali Raden Jugar anggenipun mangsah semedi menapa sampun pikantuk kanugrahan Raden Begawan Anoman. Ih, padha raja sowanmu. Ih, mboten wonten alas tunggal menapa. Raden mboten paring duka ora Begawan Anoman. Dene jeneng para mapan ana kene apa ta wigatine. Ngaten Raden, sakdereng sak sampunipun sembah kula kemawon katur. Iya, tak tampa. Menapa to darunanipun kula mapan wonten mriki nggih awit pikantuk wangsiting Jawata kang sipat adil ingkang kedah kula sowan wonten ngersa jengandika Raden mapan wonten ereng-erenging harga Arjuna menika. Oh, kaya mengkono Anoman. Inggih. Mboten ketang kados pundi Raden. Wiwit jaman rumiyin kula menika tetep ngawula wonten ngersanipun satriya ingkang sayektos titising Sang Hyang Sumandewa kang ngandhung kabagyan. Iya, matur genging panuwun kang tanpa apa Anoman. Dene sira ndherekake aku mapan ana kene. Lajeng Raden Janaka nilaraken kasatriyan Madukara lenggah wonten mriki menika wonten wigatos menapa kawruhana Anoman. Aku nampa wangsiting Jawata kang sipat agung yen Jawata bakal numedhakake wahyu toh Jalyabadi sayektine tumurun wahyune mau mapan ana ereng-erenging harga iki nanging usawetara nggonku mangsa semedi bebasan ora ana tandha-tandha. Mulaku Jugar awit aku nampa wangsit yen bakal ana lelakon kang angelok-eloki. Liripun kados pundi Anoman wong kang bakal becik mau pancen akeh sambikalane. Wong kang bakal mlaku dalaning bebener mau akeh sandungane. Kudu ngati-ati. Mongko sejatine Anoman nggonku bakal golek wahyu mau sejatine ora mung diri pribadiku wae. Aku kepengin besok anak putuku padha mulya. Ya ora mung anak putuku tumeka buyut canggah waring udeg-udeg gantung siwur gopak sintesor kemuning. Oh inggih Raden. Lekas paduka ingkang kados mekaten kala wau pantes tinulat sasama samaning dumadi. Upamenipun mbok menawi mangke wonten lelampahan ingkang angelok-eloki kula ingkang badhe memayungi Raden Arjuna alit sakit ageng tumeking palastra sampun ngantos Raden Arjuna Anoman kemawon ingkang dados bebanten kaget resang kabeh rangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya kita kang walangati ya kita kang nesing tias wau to dereng paripurna sabda Raden Arjuna lan Begawan Anoman katungka rawuh Sang Hyang Bathara Narada kagiat sat Raden Arjuna.
Satrangening kalang yanaglar wanda muncar tinon lir kekonang surem sorot tanpa padang kasolan pajaring purnameng gegono pukulun cecimat kula pukulun mepunden kula sarawa paduka ingkang wayah pun Janaka ngaturaken sungkeming pangabekti pukulun. Oh iya ya Ngger Janaka wis tak tampa. Pangestulan tampanana ih dhateng pamundi kula. Pukulun Bathara Yamadipati kula ngaturaken sungkem. Iya Ngger mantuku bocah ganteng. Mantuku bocah bagus. Janaka tak tampa. Pangestune maratuwamu tampanana ya Le. Ih dhateng pamundi kula. Pukulun sembah kula katur. Anoman ya Anoman. Pukulun sembah kula katur. Weh, lah kok kowe melu nang kene, Man? Ih. Saiki rombongan kene kowe, Man. Oh nggih. Wah, ya wis aku seneng malah aku iki. Angger kowe melu rombongan kene iki atiku ayem. Wong kowe iki ya padha karo anakku. Oh nggih. Ha iya nek kumpul-kumpul ki marake enom man kowe. Nggih. Wes, kudu to sing mempeng kowe le. Ih, pangabekti kula katur. Iya tak tampa. Raden Janaka menawa mantu paduka iya ana edan po. Janaka kuwi mantuku anakku ya mbak aku mrongos ngene iki anakku ayu lho. Oh, kowe kuwi. Napa sak niru mboke kok mare adahe bocah sing apik. Ora ngono Yamadipati yamene kok wis gecul. Lho lah kula mono napa-napane kok lho pukulun. Lah sampean nggih mung ngertos piyambak nek anak kula ora ayu to nek mboten ayu napa Janaka gelem. Oh. Cobene anak kula mrongos kaya kula. Janaka mesti mboten purun. Oh. Wong kula nek mrongos kula gathuke Anoman wong mboten purun kok. Ngger Janaka wonten pangandika ngadhawuh pukulun. Jeneng kita aja kaget ulun prapta ana ereng-erenge harga kene. Wonten wigatos menapa pukulun. Apa jeneng kita bakal nggayuh tumurun kanugrahan. Lho nggih, mboten lepat. Wah, yuta jali abadi. Nanging kawrana ya Ngger. Iki mau ana kayangan Jonggring Salaka ana eluking lelakon. Liripun kados pundi? Bathari Durga nyuwun wahyu. Bakal diparingake karo Dewa Srani. Mula kanthi mengkono. Wahyu bakal dienggokke. Wahyu dienggokke. Ora bakal diwenehke karo Janaka mongko wahyu mau sing dadi pepesthening nampa wahyu ora liya Janaka. Nanging bakal dienggokake diwenehke Dewa Srani. Mekaten pukulun. Iya. Malah Dewa Srani supaya ngrampungi Janaka utawa mateni Janaka. Ape nyang ndi kene, Man? Badhe manggi Dewa Srani. Wah mempeng banyaran kowe ya. Kowe iki kosek wong tuwa kok ora kosek lareno sik laren. Wonten kula badhe ngelabrak Dewa Srani kula yen dereng mejahi Dewa Srani dereng marep. Kosek man sabar. Wis tuwa kok ora sabar. Mbok wong tuwa ki sabar, sares, saranta, lila, ngono lho. Ora kok kumrungsung kaya. Rumasamu ki isih enom no. Wis tuwa tek melu kumrungsung. Mbok nek sing nom ya ben sing nom kono. Nek sing tuwa ki ya alon-alon. Oh. Oh nggih lah iya. Lah nek sing nom ku mempeng kaya ngapa ora krasa. Wong sing nom. Cacahe nek wis swidak munggah. Paling-paling ngopo. Ih. Wis kowe ora usah goleki Dewa Srani Anoman. Kados pundi? Mengko rak tutuk kene dhewe. Oh ngaten. Ah iya. Lah ya wong nek ana wong ngomong ki aja terus berguduk. Mas aku kok wong kok
Nek ana wong ngomong ki rungokke sik. Wong durung rampung le omong kok wis yak-yakan. Iya, mula to anggere suwe ra tau kumpul ki omong ora barbar. Wis ben kono kaya nyang pasar ya karepe kono. Janaka wonten dawuh. Iki mengko Dewa Srani tumeka kene. Badhe menapa? Badhe bakal nyerake jeneng kita. Nanging ora wurung mengko dipayungi karo Bathari Durga. Lajeng Bathari aja samar Bathari Durga wis ana mungsuh iki mburiku iki. Ha iki mengko ben dimet-met. Ah, jane kula nggih mboten cocok kok tanding kok bulik niku ora mboten cocok. Jane kok mboten cocok mengke nek Pak Lik nesu pripun. Mangke menuk sinten sedaya. Mangko yen ana Bathara Guru aja samar aku. Anu man, wonten timbalan dawuh. Tak suwun kanthi banget kengetutke Bendara Marjuna yen caket ana nen doh caket ana. Kuwi ngisakaken dawuh. Aku bakal memayungi saka mburi. Yen to pancen Jawata durung tumedhak ana Ngarsapada, aku ora bakal tandang gawe. Oh, mekaten iya nggo ngapa? Arep tandang gawe nek ora karo mungsuhe ora cocok. Oke, pun mengke Durga kula. Lek guru sampeyan. Ah, wis ta. Iki wis dibantu wis dibagi-bagi. Sing ati-ati lho Ngger Arjuna. Aja cilik atimu tak payungi saka mburi Ngger Janaka. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon genjangi rut sang mawe